maring putri Pinuh Mustika Kantung Dimas Ayu Leni Dwi Puspita dan aku kan Srujawakah Lumaksana Wisaka Pindha Narismara Sangga Agung Busana Hangeta Sananing Sang Nata Pinakara Wirayakara tumuju sasana tumawahing kumaca Pinon saking Mandra ketingal mencorong tejane petugas son Sunar Prabani Sirbu Purpu biar ageman petugas son tolong untuk diputar gending Ibu Pertiwi. Salajengipun para manggala lan pundi gawas kadani adicara liru payung belakangnya tambah Nuwun manuwun saking para sesepuh para bini sepuh aji sepuh kang dadi kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Rahayu, rahayu, rahayu. Sabungi para sesepuh, bini sepuh aji sepuh kang dahat kinurmatan. Minangkani suri tulodo mring kaum muda. Bebasan ing ngarsa sung tulodo ing madya mangun karsa tuturi handayani. Sagungi para parum marmaning praja bapa kepala desa Belo. Dalah parum marmaning praja dusun Belo. Bapak Ibu perangkat ingkang dahat kinurmatan. Manunggali kawula kalawan Gusti hama wujudaken kata wonten ran ingkang gemah lima lo Cinawi. Sagungi para abdi, para kawula dasih, para masyarakat dusun Belo kang dadi kinurmatan. Ingkang saweg injih punika hangawontenaken kirab budaya. Minangka budaya leluhur, budaya agung. Ingkang dados pewarisipun para leluhur, para sesepuh, para bini sepuh. Sagung para wanadya, para rambongan, para widodari, para betara lan betari ingkang sampun ngregem busana kaprajuritan katon gagah bawa laksana endah tur arum gandane yen nenditi murup lan muncari busana kang pating kepiyak saha pating kebyut kadya puspita kang sami anjrah ing madyane taman luku. Mider mibit sasra 1001 windu 8 dasa 10 Surya kuwi srengenge Kartika litak bakwana bumi. Dene sinten to ingkang manjing wonten ing palagan tlatah dusun Belo. Inggih menika samudayane para warga Sentana. Para warga, para widodari, para abdi dalam, para abdi kinasih. Ingkang sampun samapta badhe ngawontenaken kirab agung, kirab Majapahit. Wonten ing puseripun pepunden
para guru badhe, para guru agama. Ingkang tinaksarina kelawan wengi sinanding kitab suci wahyune Allah. Ingkang dados paugeranipun urip. Mugi kita sedaya angsal rahardani Gusti kang beben dumadi Allah Subhanahu wa taala. Kanthi santi jaya jaya wijatati lis ing sambikala. Suradira jaya ningrat lebur dening pangastuti nuwun nuwun nuwun. Matur dumateng Bapak Haryadi minanggane parumarmaning praja dusun Belo, Bapak Praw Keuangan kasumanggaaken rawuh wonten ing punden amargi paduka ingkang kajiba badhe amben rangketaken samudayane para wanadya ingkang sampun samapta. Luhuraken asmanipun Gusti Allah ingkang Maha Welas Asih lan tresna mring kita sedaya. Kanthi jaman basmalah bismillahirrahmanirrahim. Ugi adicara kalaksanan kanthi lancar boten wonten rumita. Amin ya rabbal alamin. Panjenengan kakung kasumanggaaken lumampah Suradaka Pidana Sumergining sirna retidem ing swasana. Daya iku hangesti wong dene pitana sirna tekan pemala tusi demi sini bawana kangge amarwani jumlahe budaya kang isi guna gunelan gunawan paniki punika kang kacarita jengkaring putri tinuhung Mustikaning Marga Dimas Ayu lagi beli Mustika Sru Jawakah lumaksana wisata pindha Nariswara Sangga Agung Buswana Agento Kusmananing Sang Napa Binakara Winayagara tumuju sasana tumawaing kupacara Pinon saking Pandhawa ketingal mencorok rejane sumunar prabane singgu purba biar agman salajengipun para manggala lan putindra waskadane adicara liru barwayang teges Pusya putra kekalih kataman raos askara kemang uga kepengin nunggalaken tekad lan sedyanipun sareng-sareng agayo kesah keprayang salajengipun garwa kangkung inggih bagus makarat swarga dherekaken tumabaing adicara pindhan tiga kangkung dengan garwa estri agambaraken bekti marang garwa salajengipun dinandheng astanima lajeng jumeneng utawi ngenten kalajengaken tumabaing adicara ugrang
Puri.